Pomo. Urung-urung kok wis ngendang lek pomo. Pomo. Ah, kuwi one kleru. Pomo iki ra ono. Pomo iki dieling. Pomo dipomo, eling dieling. Baleni tak penerke kowe iki. Heeh. Pomo kaki, ngono ta cakepane? Nggih. Ha iya pomo. Ora pomo. Pomo iki bong supit. Heeh. Nek pomo iki diati-ati. Heeh. Yo. Pomo kaki. Ya. Corleng. Oh, iki ana pamundutan lagu saka Maluku Tenggara, tasih nderek wungon. Pak Petruk teng mriki sampun jam 4:15. Weh. Maluku kono. Heeh. Nyuwun gadhek glinding. Oh iya, saka Maluku adoh-adoh. Kyai Jawa sing nenggane kono iki dicaosi gadhek glinding. Heeh. Ya. Ya. Santinet. Pengirang iki ya kala-kala kon lereng mau wis muni. Wis egul mau mesake lho nganti merem-merem lho. Serno. Ayo nute angel banget ya soalé. Heeh, ora apa-apa, semangat. Sesuk genti Katno. Katno kon suluk sirna mau ya. Nek ora malah Katno dhewe sing sirna. Ayo. Mijil ketoprak kosek truk kosek dirangkepke sik. Oh iya. Saramban meneh, pisan meneh dirangkepke. Neno coleng. Neno ana sandene ran. Penak mati gitu. Panggil di penak mati. Ya. Dipun net. Tak tonjo mutar kowe. Dipun net piye ora? Natya
Tak kira arep ditirokke tatin bol nedyan. Nedya. Nedya dipun net-net. Nedya. Eling. Takuntaknane takuntak. Kudu eling-eling, kudu pepeling kok takuntak. Mangga ya. Prawira ing taman, dadi prawira taman. Kowe iki ngopo ya? Ha cakepane kuwi kok ya. Ya. Pipa banyu iso gawe kodeng entuk dening ledeng. Oh, ngono. Dadi piyai kene iki ya kudu berusaha. Ya nadyan golek banyu ki angel ning kudu iso gawe sono piye carane supaya banyu ki lancar. Carane gawe sumur bor. Wo. Dibor lemahe. Oh, engko iso mengairi sawah. Nek mengairi sawah terus apa tandurane bisa becik ngrembaka tekan sak cukul-cukule sesuk iso apik lan prayoga. Iya rek. Kuwi darah dikandani malah cengengesan Petruk ki. Aku ngrungokke kok iya. Amarga nek tetanduran ki kurang banyu kuwi ora becik. Iya. Ring keruntang banjirlah hari itu pasti. Iya. Kuwi kaya cakepan lagu ya rek. Heeh. Terus aja ngece karo wong ra duwe sepisan mau sing arep saiki ya diganti meneh aja ngece karo bakul tempe pokoke tiboke lah iya kudu pas aja ngece karo bakul dele kuwi bener apik tiboke nek aja ngoyo karo bakul telo ngono kuwi ya tiboko oh berarti kuwi jenenge Purwakanthi. Oh, Purwakanthi, Purwakinanthi udu. Nek Purwakinanthi iki kampung Purwakanthi, A tiba A, O tiba O, E tiba E. Aja nggragas karo bakul ampas. Apik kuwi pas, Gong. Apa meneh upamane? Wis entek itu. Ya wis entek. Yo, bacotke. Ya trampil ya Gong trampil ora gawe-gawe iki ana sing saka Jakarta nyuwun please Mas Bagong aromanis kula kangen pengendange niku lho wajan oh iya ora apa-apa ayo kabeh iki ndek penggemar dhewe-dhewe kok iya
saking senenge ngrungokke utawa nonton liwat streaming ya heeh engko ana sing nyuwun arul manis kangen karo kendangan cara Bali bembeng bapak bembeng ya coba ya tenan to ya nek bengi-bengi ini pancen penake ya sing lagu-lagu kaya sik utawa tembang-tembang sing cara klasik ha ya